Aku ki minangka dadi bapakmu ki mbokmu, mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek, yen Mase Brata iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Brata diwurungke, Nduk. Lah terus piye? Mas Broto. Iki Mas Broto. Kok mejo? Aja ngono, aja ngono. Bermejo kok ngirik ta? Ayam lho. Kabeh ngomong. Grupmu iki kok seneng mateni kancane siji-siji. Ya ora. Mau kekason iki genten. Mosok ta aku mandak roh. Ki, aku wayahe metu urung. Urung. Urung to. Burung. Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to, metu kok seneng meta-metu. Mas Broto. Loh, wis metu berarti. Lho urung, lagi metu separo lah kowe. Piye to ki wis wayah metu kok aku Sing sabar, Nduk. Nek dudu jodone yo ya wis ra Weh. apa-apa. Aku pengen petuan Mas Broto sik lho Pak. Nek aku pengen omong-omongan ben sida rabi. Ngene iki ulang-ulangane sapa to, Pak? Broto, Nduk. Aduh. Hei. Aku jek waras kok. Ya cok. Hei, saya tahu kowe kok dapuke penak men to? Kok gur gugu ki bayarane larang dhewe malahan kowe. Larang piye iki? Iki mung dipo dikei mangane wis seneng. Iki mung buta iso posting ning Facebook wis seneng. Wis Ora iso, mikir bayaran. wis status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek-matek. Sing penting iso foto iki mang wis bar foto diposting ngono wis dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Lah terus. Ya, Piye? Kowe lho, kalau brotone kene le. Kowe jen gento no. Oh, jin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu dobel-dobel. Oh, sampean harus all semuanya. Nah. Sumi Ten. Sumi matamu ngono. Sapa? Sumi tek iku. Ten alang Iki dadi apa iki? Jare jam kental. Jam kental iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngono. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau menguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jam kental. Delok iki lho jam kental ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Ya karepmu gandrung apa udo ya karepmu kok. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Gek adikne ye. Adane ye. Suminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne pakku lho, pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadung ana medhot. Dipalang ana mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhet apa wong kok didadung ana pedhet. Tembunge toprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kancane kok. Iya, ketoprak kok geget kancane kok. Saiki bengi iki kok do mentolo kabeh karo kancane. Lah piye lo lah kene ya berjesah-jesah kan terus gimana? Aku yo kaget kok. Oh iya. Aku nangis. Seminten. Do sepiro? Dek? Do wong ayu. Sik. Dipasne sik pelok. Suwe ra tau tanggapan ngene iki. Lima sasi pelok. Kleru lho, kleru. Ya bener jane nek mau. Tak pinten, Pak? Jim gento. Do wong ayu. Suminten. Nah, Ayo. Ladenono aku wong ayu. iya. Ndak mau. Eh ketoprak kok ndak mau. Lho ketoprak zaman now, Modern, sekarang no. berubah zaman. Delok caci. Apa jeneng ati? Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Oh. Sing kok gila. Kok iso dilewek kuwi lho. Iso dirogoh. Kurang ajar. Bapake Saipul mau Lah kene yo ngawur e wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara Toprake kok apik ya Bune. Apik Pak E. So nek sunat tanggapno iki kowe piye-piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh, termasuk ngelokne aku berarti. Oh, kirik kirik iki. Wow. So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. Sik to. Kowe iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piyayi kakung. Wedok kok disunat. Yo aku ya sunat e. Nanggape pas Pakne sunat sampean nanggap iki ya Bune ya. Iya, Pakne urung sunat iki. Kurung. Ora tak gawe ra sunat kok. Klotakno kire aku wis. Terus. Apa ta awakku dhewe niken suminten. Iya, iya iya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. Wis to, sok sapa wonge nyawang aku, auraku ki Nabi Yusuf tak kandhani. Alah, mbel. Nabi Yusuf dajjal kowe iki. Nabi Yusuf. Ngene iki lho, biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri. Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowe anake jare anake. Duh dewa Jawa Tagong welas sono mringwak mami. Ya ampun. Suminten. Raimu kok glowing wong ayu. Sik to rayo diobo-obo iki lho. Saya suwe aku saya tresno karo kowe Suminten. I love you Suminten. I love you Suminten. Suminten. Ojo gendong mripate PC timbang. Ya aku iki pakmu. Hah? Kok Pak? Lho, bojone iki lho, bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. Mergo wajahe bapakmu iki kaya tan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu. Raine kaya karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan kok. Aja suwi-suwi suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi iki. Ayo. Ndang. Ndang. Gandrung kok ben edan semintene. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Umpama nira nahkoda tanpa prau sasat darat ing Jaladri. Terus nyidam sari asmara. Suminten. Mas Broto. Jen gento ning kene ora bakal arep orang gudah karo kowe wong ayu, mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu Suminten. Paribasan bapakmu malangi aku tak musuh tak deku. Ora dadi boyo ngopo? Waton kowe gelem nopo karo katresnanku Suminten? Ora sudi. Aku ogah dadi bojomu. Apa panyuwun? Pan Suminten apa panyuwunmu? Waton ora medune lintang karo rembulan, kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu Suminten. Suminten. Rabi ya. Ora. Jen gento tresno karo kowe Suminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab to? Njaluk matine pak. Wis ra oleh ngono kuwi. Piye Suminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Bronto. Kudune kowe ngerti perasaanku. Piye Suminten? Aku Aku yo kaya ngono kaya itu. Aku yo padha karo kowe. Aku mati tinggalke Mas Bronto. Aku yo mau tinggal Suminten. Aku kae wis tau dilamar karo Mas Bronto. Aku yo pengen lamar kowe Suminten. Nduk Suminten. Karo Broto, Nduk, karo Broto, Nduk. Suminten, sapa men? Oh, Pakde. Pakde. Ini Endi sing arep Subroto? Aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye Suminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye tek bingung raine kancane iki? Adepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lah kenapa? Lah kok Kowe kono lho omong-omongan wong loro. Wis mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Kowe metune karo aku. Ben kono saiki nggek grup e do nyanyi wong loro aku ora dijak. Kowe iki yo nggek grup karo aku jarene mujang. Kono Ora iso. Aku tresno karo Cempluk Parsiah. Lah Mas Broto. Pripun to Den Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan lho Den Mas. Mosok jenengan boten tanggung jawab to Den Mas? Wong ayu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uruping jiwa luhur. Lek segomu lho. Ora lali segowo. Apa kok iso ketoprak kaya segone? Saiki ora iso, apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Lah piye to Den Mas? Kadang wong tuaku beleh kebo, beleh sapi, beleh wedhus, beleh kucing, lho Den Mas kabeh dadi beleh. Apik beleh kirik iki lho, apik beleh kirik. Kuliahnya metu. Beleh Den Mas. Ya apa? Jare kirik. Ya apa? Ora iso Suminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempluk Parsiah, ora iso. Aku deleh ati marang jeneng sliramu. Aku skor paling tresno jenengan lho Den Mas. Pokoke jenengan kudu rabi kalih aku. Ora iso. Kudu iso Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor 2 gelem. Lha ya ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndeleh atiku marang Cempluk Parsiah. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu Suminten. Ah, Den Mas, mengke kula gendeng lho Den Mas. Wis sik kowe iki ngajak piye kok tok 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 Tak ndekne. Yo. Tak ndekne. Kowe ketok nek ora tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Weh. Mas, piye to? Mau wis ya. Sik lanjut lho iki toprake. Hah? Sik gorong gendeng lho Sumintene. Ya Sumintene urung gendeng kok. Tak gendeng kok. Hah? Oh, apa maune ora gendeng to? Gendeng. Aku kowe bakal tak tinggali, aku wis ora tresno karo kowe, Suminten. Dan Mas ki piye kok tak cepoki gelonganku? Cepokono, aku tak ngalih. Den Mas Broto, Den Mas Broto. Pak iki piye, Pak? Aku kangen Den Mas. Engko Pak De, Suminten edan, Pak De. Suminten edan. Ben. Ya ampun, Den. Iya ta, Pak De? Pak De, Suminten edan, Pak De. Ya ampun, Den Mas. Jaranan Den, jaranan Den. Mas sampean kok Jaranan. malah seger to, Den Mas. Ah, Den Mas Broto. Ya. Suminten, sadar ya Suminten ya. Subroto wis duwe pacangan liya Suminten. Karo aku ya Suminten ya. Duh, kacau iki. Kalau Dok Subroto, Dok. Kalau Subrotone nyekel icik-icik. Kalau Subrotone nyoteng, Duk. Oh, Den Mas Broto. Den Mas Broto. Subroto ning kene Subroto. Ganteng dewe. Aku kangen Den Mas. Ayo rapi karo aku, Den Mas. Ya Mas Jamu apa neh iki? Hei, hei. Gawe nae. Gawe nae. Ketoprak basa. Yo kanca iki sik gembira. Ora plera. Ini segara. Hang liyan numpak praluhan. Piye piye? Iki wayangan ra nekane wong edan lho. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuk ae lho, edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah, Bang. Heeh. Iki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, iki apik lho digawe konsepan ngene. Engko wayangan kok sing gawe cerita Lawe cerita kok apa. iki no Sok nek aku Mas TU tak gawe iki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu iki. Ya. Pancen nek dipikir iki Hmm. bener Gong ya. Piye? Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kenek, tayub yo kenek. Campur sari yo. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja apa aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ming ning gone seniman tok, paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kocluk to. Rayem yo kudune kaya Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah limang sasi denane ya berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah limang sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif, kalau kita kreatif motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh, maling kowe kuwi. Enggak maling. Aku yo buka toko tok. Mula awake dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep panggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal, Mas. Alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk. Khususnya Blora, Rembang, Bojonegoro. Gerobokan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting anu lur. Lur. Anggenipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling adaning masjid swara ngumandang iku minangka bukane. Ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunah ejo kantun. Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik gong. Heeh, leren. Wah, yaene wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Heeh. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa benek apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Heeh, dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Heeh. Waktune dibatesi. Mula lagon lelagonan sinden sesendonan iki mung sak sesen ya kuwi sesen goro-goro. Ngono ya, Truk. Heeh. Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir trusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Heeh. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Heeh. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Heeh. Sholawat sarta salam hormat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa Mas? Piye? Acarane iki jadi ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan, heeh. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan, uga ditayangake lumantar live streaming. Heeh. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Asta Brata Media. Oh ngono. Heeh. Asta Brata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Heeh. Wah, luar biasa. Heeh. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Asta Brata Media. Heeh. Kuwi gampang. Gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Asta Brata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet. Kuwi gratis, nyubscribe iki gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatane awake dhewe sak kanca Asta Brata Media kapanpun dan dimanapun bisa Dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono tra. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Heeh. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, jane wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing angel piye? Sing angel ki nak yo mengembalikan mindset masyarakat awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakat awake dhewe. Wong mergo rakyat-rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih ora gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Kuwi boleh-boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Heeh. Nek muni protokol kesehatan sing ati-ati aku tau kleru. Lah iya. Ora protokol. Lah iya. Iya, heeh. Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat, kudu taat. Heeh. Wong ya ora melanggar, ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Tur ya cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, heeh. Ki yo babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur yo saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan wayang, lajaran, antayub, campur sari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng, mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus, iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memitasi banget lah piye carane solusi piye, entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye, kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pana babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan, Truk. Heeh. Heeh. Luar biasa. Ah. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Heeh. Baik sing lewat channel Astabrata Media, baik sing lewat channel Dik Niken, Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Heeh, sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Truk. Heeh. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Heeh. Lah ya nek upama ngene iki nak nggo mancing, mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk, matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan ana merantau nang luar negeri, heeh. Sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual, heeh. Iki ya minimalis, tentune biayane, oh biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Oh ngono terus. Heeh. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah. Heeh. Iki gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community, Mas. WMC luar biasa semangati, tepuk tangan untuk Wayang Mania Community, kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutki siji mbaka siji, luar biasa, jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepane tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to? Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu do jotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Bro. Pancasila. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga, ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu, ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe, karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe sibuk disibukkan dengan bangga, membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpukne dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa dhewe ayo ngraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti, muga-muga pandemi kang nglimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti, satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis-wis ngono ya, Tru. Amin amin ya rabbal alamin. Heeh. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Heeh. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Heeh. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Kurang afdol, kurang afdol. Jadi nggugah semangat, heeh. Ki nafase isih nafas kemerdekaan, nafas kemerdekaan. Heeh. Ya, Monggo dipun siapaken, heeh. Kadang Pradangga Astabrata, heeh. Astabrata Media, kuwi rak YouTube. Astabrata, heeh. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Yo, negara kita wis merdeka, atas Pancasila. Mati kalane tangga 17 Agustus asine nuju Rambate rata hayu, rambate rata hayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, Sekali lagi. Merdeka, Ya. Merdeka. Dadi kawane tanda 17 Agustus 1945. Rambate ora tahayu. Rambate ora tahayu. Kabar maju nunggang kayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Masyarakat merdeka. Alhamdulillah. Wis katur, Truk. Wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca. Ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke. Ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Heeh. Iki awake dhewe entuk salam paseduluran. Maca mripatku ndi mau? Saiki nek ora nggo Surya Kantha, lha kuwi. Ora ati cetha. Malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Ndelok ngisor iki tok kaget dhewe to. Katoke iki lho maksude iki. Ki salam-salam dhisik. Heeh, kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hong Kong. Hong Kong, heeh. Sapa meneh? Iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Fransiska Anita saka Banyuwangi. Iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru? Heeh. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni Keni dari Bintaro, Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jenenge apik mencah.